Hai pemirsa, pemirsa Jagat Maya ini dihebohkan dengan video nang daerah Mojo Agung ya. Mojo Agung, niate percintaan dulu, niate ngiclik, niate golek kenalan nang sosmed, niate golek kenalan nang sosmed iki, niate arepe nggih kentu-kentuan, nggih ngicil-ngicilikan nggih kencan, ora golek bondo, ora golek apa. Ternyata si wong lanang iki mang wis ketemu nang hotel. Ternyata iki bar ketemu nang hotel iki ya, disekap, terus mobil, duit, handphone, perhiasan semua diperucuti, digo kabur, dia disekap nang hotel. Terus si wedok iku mau dipaksa. Jadi saiki wong kenalan nang sosmed iku sing urung tau ketemu, hati-hati wis ora usah ketemu ritek. Saiki rata-rata akeh-akeh nang sosmed gitu, baik nang FB, YT, TikTok, IG, thread, pokoknya nang sosial media semuanya. Orang enek wong sugih beberapa dhewe lewat sosial media kecuali konten kreator. Sing oke-oke lanangan penipu sing ngarepe golek pokoke sing modus rata-rata lanangan kiri sing golek bawuk turut sosial media. Lek lanangan sugih iku nggak mungkin pilihane golek nang sosial media. Golek sing nyata sing iso diancel. Rata-rata kiri wis. Jangan jari sapa-sapa, aku dhewe ngertakne to. Enek lanangan 5 sing tak kenal nang sosial media, khususnya TikTok karo FB. Aku kira wong apik, jebule penipu kabeh, wong kere, asline wong kere, arep nebeng hidup. Enek meneh aku kenalan cowok sing kok Malang. Kok Malang iki serlak. Sing arepe dikon jarine arepe dolan nang omahku ora sida. Malah aku di Sherlock, aku ngerti niate. Nek di Sherlock aku sing kon moro, tapi najis. Bagiku ndak pernah marani wong lanang. Aku lek marani wong, iku kesalahan besar. Ada masalah apapun ki aku disetting, iku nang desane wong. Jadi aku kesalah, aku nggak bodoh. Dan bukannya di samping itu, aku juga bukannya gimana ya? Aku memang anti marani wong lanang disian itu anti banget. Aku paling nggak seneng marani wong lanang. Jadi mau Sherlock apa yang sudah dobol. Mbok yo sadar raimu ki yo ora ganteng, bodimu ki melempuh. Yo. Kriteria sing tak karepne iku nggak enek di diri kamu. Lah ngapain tak parani? Lah saurunge tak parani aku wis nyelidiki. Dari mana? Tonggomu. Lho rungokno. Gawat tuh. Gawat. Iki penangkapan. Ini orangnya. Ini orangnya. Ini orangnya nih. Sajam ada di dalam. Sajam ada di dalam mobil. Sajam ada di dalam mobil. Nah iyo videone sing wong ngono. Modus. Kok enek menungso modelan ngono kuwi. Niat hati cewek iku iclik, punya kenalan apa ya? Punya kenalan iki tinggi tenanan ngono lho. Lah kok malah uang ki modus nang cewek. Malah cewek wedi mesakno cowok-cowok ya gadale cowok sawo beli-beline kancamu sing urung payu. Gara-gara ya cowok oke menipu cewek nang sosial media. Mesakne ya veline kancamu sing urung payu. Mesakne juga kaya bawuke kancamu sing kaceren. Akhirnya apa kenal cowok wedi, terus beline cowok yang kancamu ki ya ora payu. Mesakne gara-gara kelakuan kalian iki, bawuk sing kaceren ora entuk veli sing nganggur entuk bawuk. Pericilikane iku dirusak oleh moral-moral bajingan tengik. Mbok yo nyambut gawe Mas, sampean iku duwe otot, sampean ku lanang ya to, gatelmu gedhi ya to. Ya kok ngerampok iki lho, wetengmu jembling ya to. Wis lemu ngerampok, rupane renyek kunteng. Aku memang benar-benar benci dengan orang yang modus ya. Karena saya nemui kenal kok TikTok.
modus kabeh lanangan gitu. Apa nek sing kok Malang iki pedene sing kok Malang Selatan iku kaya seakan-akan dhek ganteng Arjuna raine aku lek pengen menghina no jane yo iso tapi maneman cangkemku ngene lek domongi ngrugekne apa ya ngrugekne ndase jeblok e ra ngutek wong lek ra ngutek ya ngono kuwi salah satune wong ra utek sik takok ngrugekne apa ya ngrugekne waktu dan segala hal kok dadak ngrugekne apa wong jan wong ra utek kuwi tenan ra utek kok enek ya menungso pantesan ra payu pantesan ra nek wong wedok gelem ya kowe mungguhna aku yo mbok karuan rasa ngomong moro mas ben kajen nang ngarepku aku iki cangkemku elek lek digawe pegel cangkemku elek ya mending ora usah ganggu aku ngono lho lek ning Malang Selatan lho kondono mending ora usah ganggu aku timbang wirang kowe wis salah tangga-tanggamu iki padha cerita nang aku padha inbox kok dikirane aku ora ngerti tentang keluargane kowe kira ngerti tentang keluarga